nyawang ko. Kaya ngene kok mboke gelem mentili. Kene nduk ngene. Nggo wengen-wengen kene. Yah, kalah-kalah. Masuk, Dik. Aja nganti mrucut saka gendungan lumpur saka gudangan ya, Ken. Bagi kondang tadi anakku ya, Nduk. Lanjut, Pak Dek. Bapakmu pasrah karo aku, Nduk. Lanjut. Apa kowe? Apa kowe ra krasa? Ya, apa kowe kono? Pendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa dapetin sepentino ra bakal ilang jenengmu ning fotoku. Rezeki dewe-dewe. Ki rezekine dagelan. Nek dalang ki ngantek subuh ya ngedep debok. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku ya Allah. Ken. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ngopo? Jarine sampean mari kena tipes, engko lek aku ketularan piye? Ora sing ngomong tipes apa lho? Lha wis awake sampean kurus nok. Kurus dengkulmu nek gareng nyet ngene iki kok bacok sisan cange. Kok ngono to? Kowe nindae aku krungu ora matus ngono wae. Apane? Wah. Iki arep. Lha padha ndelok sing matus mawon. Kose iki lagi senep-senepe. Nyilak iki benakno le.
ngerangkep properti ya ngono. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mak Cange, Mbak Limbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kawontenanipun, sehat nggih? Sehat awit donga pangestu saking Mak Cange, Mbak Limbo. Kula saged sowan leladi wonten tasyakuran padha mara ingkang kaping 11 dalu punika. Oh iya. Sampeyan niku manggene wonten pundi, Mas? Kala rumiyin wonten Palur, terus karena suatu masalah kula terus pindah wonten Wonogiri. Lho, kok ana masalah-masalahe napa? Lho wong urip ku ya ndek masalah kok. Iya, tegese iki. Mosok yar tak blakake neng kene. Ya ora ketang titik nek kena diblakake ngono. Lah wong kono ya kebak masalah wae aku ya ora krungu kok. Lho ning wong ki nek wis kulino mengatasi masalah sing berantai iki gampang nggo ning rampungke yen ana permasalahan. Nah, tegese wis pengalaman kebak masalah ngoten. Masalah yang perlu dihindari. Ah, masalah. Masalah sing kudu disingkiri, masalah sing menjadikan bentuk perubahan. Nah. Dadi wong ki aja wedi karo masalah. Mboten. Lan aja wedi nyritakke masalah. Ya nek iki tak critakke karo jenengan tos ora. Piye-piye? Soale padha lelakone. Oh. Engko ora padha. Aku iki sering dipitnah wong lho. Sik, sakderenge kula nyritakke critane jenengan riyen pripun to? Kronologine pripun? Kronologine pripun? Anu. Sejak sedaya niku nek langsung berdasarkan kepada sumbernya kan riil, Pak. Ya kari masalah iki bab apa bab duit apa bab keluarga ora ngono to. Nah, nek kula niku lak mergo bapak simbok kula niku mung boten wonten rewangi malih, lajeng kula pindah ngomong bapak kalian simbok ngopeni pake kalih mbok. Ngoten lho, Pak. Resik kula niku jenenge Nala Wigareng kok, resik. Jenenge Nala Gareng. Nala Gareng niku enten tegese to, Pak? Lho enten to, Pak? Upamane pripun? Sikile gejek, tangane ceko, matane kero. Niku enten artine. Artine pripun? Sikile gejek iki tegese wong ki nek lumakune ning alam donya ki sing ngati-ati. Kaya ngati-atine padha mara nganti iso slamet nganti wengi iki dengan usia 11 tahun. Tepuk tangan untuk padha mara. Iki mergo pengati-ati, Pak, ngeten iki. Oh, dadi melakukan cek iki mergo saka le ngati-ati men aja kesandung wujuding pepalang. Nah, banjur munggah ning nggone tangan ceko. Tangane ceko maksudnya? Tangan ceko iki tegese aja demen milik darbe ing liyan. Aja seneng colong jupuk nek dudu hake dhewe. Dadi aja seneng malak mergo keselak muluk. Nah. Oh, mergo dhe pengen nerbeni karo duweke wong liya. Milik barang sing melok niku mboten entuk. Iya. Terus matane kira, matane kira tegese satu pandangan lurus istiqomah tumakninah membangun padha mara lebih sukses, lebih jaya untuk selamanya. Dadi kowe teko kene dadi simbole padha mara. Padha mara sok mben kula lak terus digawe patung ning ngarepan ngoten, Pak. Karo padha mara, Pak. Nek wis ngopo digawe patung? Ya dienggo patung selamat datang padha mara ngoten. Wah, tenan kok Mas niki rak ulang tahun kaping 11. 11 utawa 11 niku nggih enten maknane coba kula tak takon dhisik. Niki rak duka suka desa menang. Dukohipun suka. Suka. Terus desanipun menang. Desanipun menang. Terus PT Padhamara niku nek njenengan jarwa dosoke tembung. No. Nek ki wujuding singkatan kok upama simbol sing kena dimaknani, maknane pripun? Ngene iki lho sedihku nek melu Mas Sun Gondrong ngene iki. Mau-mau ora persiapan langsung dadak ning panggung ngene iki. Lha ya wong jenenge wong niate sampean ki ngejak dagelan apa arep mirang-mirangke dagelan ngene. Padha nonton karo limpat teng kawruh. Dadi wong iki limpat pasang ing graitos prapat jam tamat nadyan to didadak mergo pikiran-pikiran cerdas iki mesti iso. Ngono, mergo kuwi di kanteni karo Kaki Among Nini Among. Lho. Kaki Among Nini Among sing ngomong jiwaragane Gareng. Iya. Ewang-ewang ana wengi iki ngartekke padha mara.
Podomoro. Tiap huruf apa suku kata? Lho, lah niku to Pak, kan Podomoro terdiri dari 4 suku kata, Pak. Oh iya. Podomoro. Po po potensi yang luar biasa untuk mengembangkan usaha melalui ayam potong. Tadi potensi yang luar biasa untuk mengembangkan ayam potong. Ya. Do do tedha ta niki domisili utawa mapanipun wonten kabupaten utawa kota Kediri. Kabupaten Kediri. Selamat, reng, mulih ora nek bayarane iki. Mo modale tetek ati, modale sabar, modale yakin karo sing gawe urip, insyaallah padha mara diamping-ampingi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selamat reng, kurang sak menit. Mau ki modal ya. Nggih, usaha ki pasti nganggo modal, Pak. Nggih, tadi doa nah. Perjuangan gitu. Ndonga tanpa perjuangan niku jarene omong kosong iki, Mas. Leres, leres. Perjuangan tanpa ndonga niku jarene sombong. Ro rodok sauntara, Pak, tak mikir sih, Pak. Rasa kebersamaan selalu ditanamkan baik karyawan ataupun pimpinan. Sinergi Pak Rian kalian seluruh karyawan dan stafnya membuat Podomoro semakin tangan. Maju sukses. Selamat bayaran ya Pak, bayaran ya Pak. Selamat. Nah, kula wau tiwas saka ngomah iki sing tak oncek iki nggon 11 niku lho Pak. Ya, 11. Wengi niki tasakuran sing angka 11 niku pas banget, pinter banget Pak Rianto dalu niki. Mergo niki ya sak pas-pase. Dadi umpama ngget dina nggih niki Pak sing pas. Nggih. Saka tembung 11. 11. Nah, 11 semoga Pak Rian dan usahanya selalu mendapatkan apa yang didoa dan dicita-citakan. Oh iya. Nek bar se iki ya terus be ora ses. Lah iya tadi kuwi dadi seselas. Ora tersik mong se. Terus saiki be ngono lho, Reng. Lah ya ngono. Be saka tembung mendapatkan be berkah dan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Nek wis entuk berkah barokah iki ndelalah lho Pak niku ndelalah. Entuk apa jenenge niku ayam utawa bibit ayam mawon karena berkah dan barokah bibit ayame apik. Entuk pakan mawon karena mendapatkan berkah dan barokah pakane ya sae. Entuk karyawan mawon mergo mendapatkan berkah dan barokah dadekne karyawan sing amanah. Karyawan ingkang sae dan bertanggung jawab. Niku Pak. Be. Kok se meneh. Las. La. Nah, la ora las lho. Lho las no 11. Oh lah ya olas. Oh, aja ngewawahi aku dadak mikir neh. Las tegese langgeng sak menika sampai sak lami-laminipun. Allahumma Amin. Ini pahalane Pak Rianto kuatah sangat luar biasa Pak. Insya Allah Pak Rianto swargo ganjarane sejajar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sejajar. Oke. Soale Pak Rianto niko seorang juragan utawa bos utawa pimpinan yang membuka lowongan utawa lapangan pekerjaan untuk seluruh karyawan yang ada di Podomoro. Torto adem parintai ora gampang nyentak-nyentak karo karyawane, Mas. Leres. Mongko setunggal karyawan niku enten ngomah ya duweni kulawarga, duweni anak, duweni bojo. Tegese Pak Rianto sekeluarga ini bisa memberikan manfaat hidup yang baik untuk orang lain. Sing patut tinulodo ngoten niki, Pak. Nah, jeneng ta sama rak pinter jarwo dosoke tembung. Rianto, Ri Ri kuwi piyayine Rigen. Rigen. Rigen ki apa? Rigen kuwi tegese trampil, Pak. Cak-cek. Nah, nek ngene kula teliti. Ya termasuk niku di dalam kurung Rigen. Antuk nugrahaning Gusti. Digampangke wae to, mau-mau yo apa ora WA. Antuk nugrahaning Gusti. To tata cara tata rasa dicake mula adem ayem parentahe marang sedaya karyawane.
Kediri. Mbok sesuk neh to, Pak. Pak. Wong mayang neng Kediri mung wengi iki kok sing mumlekoto kok ora mekakat, teman. Kediri, keindahan kotanya tidak dapat dipungkiri lagi. Tepuk tangan untuk Kediri. Loh. Ngeten iki. Wes. Loh. Loh, lha kuwi lagi ke lho, Pak. Di masa sekarang dan di masa yang dahulu, Kediri tetap dikenang dan Kediri tetap terkenal, ternama. Tepuk tangan untuk Kediri. Pokoknya ngawur ning pas. Ri. No, Pak. Ri, rindu sekali akan Kediri, mula aku ya rindu aja manti mung pisan iki wayangan nono Kediri. Wis ngono ae nyapa lho ngene dadi duit tok ngopo lho. Sisan ora anu maro tuamu ra sisan Pak kon nyondro sapa. Apa aku seneng karo wong cerdas iki apik Mas. Iki yo kurang apik awur-awur ngene iki kok. Ya ora kok apik awur-awur kuwi jenenge duwe spontan utawa improvisasine bagus ki ngono kuwi. Iki spontane mergo seneng karo sampean ra ning ngono ta jane iki. Sewonge iki ora sepira perhitungan manut pira-pira bidal. Sampean kok ngajak aku kok mergo cerdase iki nol kleru. Apa? Ya mergo entuk murah kuwi kok. Kae ndak ora. Ya teater ki ya Mas, iki sinambi karo guyon. Oh nggih. Genduk Nandasari men jumeneng kaya ngapa? Oh, Mbak Nandasari. Mangga-mangga. Sampe nek apa mau nang sinden jumeneng ki piye caramu ngerayu piye Mas? Dadi aku pengen ro suaramu. Oh nggih, Dik Nandasari iki sing pundi ta? Niki. Oh, sing nika. Dik Nandasari ayo ngaturke lelipur khusus sing lipur warga masyarakat ana ing Kediri kene cahayu. Nggih, Kang Mas. Gage tak dereke Cahayu. Nggih. Sekedhap benakne jari. Nyelempet tak benake apa piye jari? Bocah iki luwes, Mas. Mbak gedhe dhuwur ora medeni. Nggih. Ning duwe wibawa, dadi aurane iki pancen duwe bobot banget ngono. Nyenengke ini kagene. Iki maskote Raras Kawiryan ya Kidung Manggala. Maskote niki. Tapi nek jajar kula mboten serasi Pak niki. Kok ora serasi ngopo? Kedhuwuren iki mboke apa nyidha mondo iki nek ben wae. Wah, apa aneng ta wong arepe wong bayi kok nyidha mondo iki. Lah iso dhuwur banget mula nek kula jajar niki ora kaya gareng ndangak malah kaya narada Pak kula. Kok iso. Aku tak nyawang sak gaduk kuwe ya Dik ya. Padha becik apik ta kabare? Dadi mriki lho kok mendak. Nek ngene lara ning gulu ya. Ngene wae ngene. Lah iki pas. Oh, mboten kepenak. Ning gulu pas maksudnya ora lara ngono ya. Oh ngeten nggih. Sirahmu sing ngendi ta? Oh sing niki. Niki sampun jumeneng wonten dawuh napa? Ya diaturi nembang ya awak niki putih rak gojek kita Mas ya ta. Arep ngaturke tembang utawa lagu napa kangge nglibur warga masyarakat sing tak takoni sampean. Samane upama gandrung karo wanita iki karmane tembange apa? Kula Pak. Kula nek gandrung niku anu Pak. Lagune kok lho Pak. Wong yen lagi gandrung ngeten nika. Ora peduli mledhos e gunung. Oh ngono ya. Ngeten nika. Kuwi ana parikane ya. Enten. Coba piye. Wong yen lagi gandrung, piye ta sepira ta? Wong yen lagi gandrung, lagi kenal wis mlebu sarung. Sarung wernane soklat bareng mlentung tinggal minggat. Lho kok ya ra perak kuwi parikane. Surabaya. Wong wedok keloro loro, wong lanang kakean dosa, suk nek mati mlebu suwarga. Kakean dosa. Ya mlebu neraka kok suwarga. Sadurunge mati iki tobat sik ngono lho Pak. Oh. Akeh ya Mas tembang-tembang parekan ngono kuwi. Coba meneh gawe aku seneng karo parekanmu. Karo suaramu ya seneng karo parekanmu seneng. Mletek-mletek utekmu iki mletek. Mletek bengkel las kok piye iso mletek. Ya wis pokoke tembang iki apa aku manut karo sliramu nduk Cahayu. Syukur bage iso nyanyi wong loro. Lho, iso bocah kuwi. Kok kon gandrung cara tembang apa iso? Cara dangdut ya iso, cara langgam ya iso. Anu yasinan iso ngono. Ya wis, lha apa-apa gelem lagune apa-apa. Apa Ndik, aduk nduk. Nduk. Dik karo nduk dadi diuk. Dek karo nduk dadi diuk piye to. Lah dek karo nduk iki lah ya padha to. Dadi diuk. Apa lagune? Dangdut nggih. Dangdut entuk apa?
Napa langkah? Sebujur bangke apa-apa? Aja. Apa siksa kubur? Lagune Rhoma Irama to aja. Wah, aku apa-apa iso, Pak. Kula iki sing ora iso mung berkelakuan baik kok. Lho, ngono ya, Mas. Uang ki nek ngrumangsani awake dhewe paling resik. Lah kuwi sing kleru, Pak. Kowe dijak omongan jan ruwet banget kowe iki. Kok ruwet ora usah di yo garap nek ruwet kok. Dijak ngomong apa perkarane apa kok njaluk sebujur bangke iki maksude piye? Lho, lah kula ki lak mung tari to, Pak. Nari menawa apa lagune. Ki lak Pak genduk lak ngersake dangdut. Ayo jale ndak, gerak layunan. Lagune apa Cahayu? Niki kula gandrung. Iya, yo tak takok ki piye to kowe kok anggepen aku ki Mas Al ngono. Al Baqarah. Al Teko. Iya. Ini aku. Ani terlambat. Terlalu. Kok so terlambat gitu? Ya karena terlalu jadi terlambat. Kekasihmu yang dahulu eyang, ini aku. Ngenes padha karo rabi lho Pak. Janganlah engkau ragu yang eyang kaku. Tak kira kene yang sayang eyang lho Pak. Tak enten-enteni nggon sayang malah jedule eyang kok. Eyang ora apa-apa aku iki tuwa-tuwane klobot dik. Ketoke dhuwur tuwa ngeser iso modot aku iki. Ngono ya, modot atine Pak, matine, atine Pak. Dudu sing modot dudu ndas sing ora di utek. Atine Pak, atine Pak, atine Pak. Ndas mboten gadah utek niku napa? Alah, ku apa penontone aku muni sing modot dudu ndas sing ndak di utek ngono. Meneng karo guyu. Ndas ora di utek ya apa ya? Jempol sing ora enek kukune lho Mas, ngono ae. Abi nyeromong ini orang di belakang ke Abi. Tentunya terus saya tentunya bukankah telah kita bersiapkan hari pemakaman? Hari apa Pak? Iblis tamu, gue orang lain muni ngono. Lah kok piye ta Pak? Oke dagelan modar mergo muni ngono kuwi lak kandhane. Tak omongi. Aku sar-saran nek nek wong muni ngono iki. Lah biyen nek wong damai sik. Kuwi tak critani yo. Tak critani iki sejarah biyen yo. Eneng garing melu aku, Pak. Aku mbok kok anu, aku ora ulang tahun, Pak. Heeh, ngono. Kuwi njaluk dikeki hadiah apa? Aku ke hadiah ono kijing, Pak. Mulih bar le. Swarga ya Le Angga. Masun kangen. Tentunya. Yuk. Tentunya kita telah mempersiapkan pesta perkawinan. Tentunya telah kita persiapkan. Ngono. Ya. Tentunya telah kita persiapkan hari pesta perkawinan. Hatiku tak sabar lagi, ingin segera berjumpa. Betapa bahagia nanti saat bersanding berdua. Yang
Ini dramane ini, dramane kok kene kaya ning kono. Aku kok kene, Pak. Kowe ora rapodo tak jauh to kuwi. Nah, sijine ra kuwi critane Roma to ngono. Yang Romai rayap aku. Kini aku kekasihmu yang dahulu yang ini aku betapa hati rindu. Telat. Nek watuk ki kencan to, Pak? Roma watuk no. Mbok liyane iki Pak sing kira-kira apa-apa masalah liyane kena. Aja eyang-eyang iki ngono dik. Lha napa? Malah kaya eyang kakung ro eyang uti. Liyane sing kira-kira aku ki ya mampu. Apik ngopo to? Kene lek ana to lagune Diri Kempot ki ana tatu. Kathah. Iya to? Kathah koreng genten. Lho, kok koreng piye to? Lah nek tatu ki ora korengen lho, Pak. Oh, jale kae kaya apa? Weh, tatu. Siap. Utawa kae tul jaenak ya apik. Tul jaenak cae jatu cae ji. Aku turun klincak kae. Terus. Tul jaenak cae jatu cae ji. Kanto cari banyak doke bacul kari siji. Apa lu jaenak cae jatu cae man. Jaenak aku turun klincak weru-weru disusul prawan. Prawan iki pancen ayu njaluk dhuwit 10.000. Nembung kancaro aku njaluk tambah 20.000. Aku apa nane nek duit blas ora duwe. Cae mangkelatine nyekep aku sak kencenge. Bocah tak kipatake tipok lumas wek carike. Bocah suara carike kadang mlotrok ketok kon jaba. Getok lindri yen kepethuk aja lali. Lah ngoten iki to. Siji karo siji wong urip kudu bekti. Bekti marang Gusti, Gusti Kang Maha Suci. Siji terus loro mlaku-mlaku ketemu wong loro. Ya. Aku ketemu wong loro, aku ketemu prawan. Sese aku lali Pak, aku lali. Lali kok kaya. Ketemu prawan. Siji terus loro mlaku-mlaku ketemu prawan. Ora wong tibane oh sampean ki malah ora paham. Prawan kok semampir. Mergobar mbok enggo. Lagune sing temenanan to. Ayo, lagu anak-anak apa? Ya aja anak-anak lagu, malah lagu dolanan nggih Pak ngoten niku. Ya dolanan. Lagu dolanan niku akeh. Ning iki gendhok lagune lagu sing saiki ngono lho. Nek udah lagu-lagu dolanan niku tenan Pak, nek ora persiapan iso kewirangan mergo ya lali. Iya, iya. Sore-sore tuku lengo nyangking botol kanca. Niku ya lagu dolanan. Terus? Terus kena. Kok kobong? Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pelem. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tuma. Tuma katok kleler-kleler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yang gundilat ora apik teman. Lagi dolanan Pak. Getuk lindri. Ala getuk lindri. Yang kepetuk. Dadi. lagu seragenan apa ngono? Apa dangdut ya entuk mangko ning sing aku iso. Coba, saiki seraginan ya. Sampean aku pengen sampean bawa terus gantung nandaku ini dikangen nih Mas. Oh ngono. Bawamu apa manut ngono. Kegarane wong akrami ya kena ngono. Ya sak gelemku to. Sing arep nyanyi aku kok. Apa gawe pelok apa gawe pelok barang? Oh, gubuk asmara, gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Bawa kanggo bawa. Ngangge. Iya, ngangge ngangge anak bae sun gondrong kok ora bawa iki. Gila ya. Ora njaluk dipecat nang wis entek dagelan pira Mas sampean ngono. Eh? Gur-gur. Entek dagelan iki maksudnya mati ngono apa? Mboten ngono lho. Nek kowe tak dongake langgeng lho. Kowe iki umurmu kira-kira nganti 90. Sing keri dhewe peyok ora iso mlaku ngono. Ora ngentuk ngrembug niku jare. Ya nah itu. Mlaku mlaku. Jajah mila angkori. Suarane apik banget tuh. Saya tak nggo nyuarani tangga kowe minggat sayane ra bali kok.
aku karo kowe gegandengan wiwit esok nganti sore. Wiwit esok nganti sore kelurunan. Mlaku-mlaku wong loro, kawit esok nganti sore. Kelurunan iki basa Banyuwangi. Oh, kelurunan. Cahayu katresnane pun Kakang. Inggih ngestokaken dawuh Kakang Mas Gareng. Duh, panjenengan ngersakaken menapa Kakang Mas? Sawangen ana pucuking wit cemara kae cahayu. Nggih nika tewel Kakang Mas. Ya, cuk. Wong aku ki jarene kon roman gandrung. Ana dhuwure pucuk cemara kae ana manuk loro lagi andum katresnan loloh-lolowan cahayu. Sing siji manuke kuning, siji manuke abang. Kok emane mburine ana bajing ya cahayu? Terus maksudnya bajing iki ya? Oh, wis lompat. Oh. Wiwit esuk nganti sore langit mandong tuminyong langit dani suarane saiki udan grimis ki ora dalang favorit kuwi tak pacul tenan. Lah wonge nek udan-udan penake ngopo? Udan-udan penake ya coba. Udan-udan iki nek cara kowe penake ngopo? Turu. Kok turu to? Ngeyop. Ya, ngeyop ya. Turu kok neng nggon udan-udan ya ngeyop. Wonge sing ape kebanjiran karo nonton sepak bola kok, Mas. Iya ta? Wonge sing ape kebanjiran ki apik. Ngono lah. Kebanjiran ki apik. Apik. Mergo banjir kuwi tondo, tok ya banjir iki rak ngenteni sate. Alek nonton babalan rak ngenteni gule, dadi ngenteni sate karo gule. Dadi sing apik iki nek pas kebanjiran terus nonton bal-balan. Heeh. Kok nek banjir ngenteni sate, nek bal-balan ngenteni gule. Warek babi ne. Gule. Loh. Jur leren sakwetara ana sajroning kubuke kakean semut ngen ngrubung kathokmu kubuk iki dadi saksi mula besok kubuk iki tak tiliki aran kubuk asmara. Eh. Santai ya bab. Didadekke lagu Mas. Lagu. Persis raginan ya entar. Yen lewat aku kelingan. Jan apik banget. Bu kemampuanmu sampean biyen sekolahne ngopo Mas? Kula. Nggih. Kula STM, Pak. STM? Nggih. Jurusan? Sekolah Tunggu Manuk. Loh. Kok sekolah Tunggu Manuk ki piye to? Ayo. Opane kok sekolah kok Tunggu Manuk? Lah ya sekolah Tunggu Manuk ya STM kuwi bengak-bengok nggusahi manuk niku kok. Oh. Tegese sekolah sing formal. Ah, ora sekolah Pak, kula iku ora sekolah. Sekolahe mung ten panggung, sekolahe karo kehidupan. Oh. Sekolah karo lakone urip. Ngoten. Mergo sekolah dhuwur-dhuwur lho ning sae lho Pak, wong sekolah dhuwur niku sae. Sampai sarjana niku sae.
Nenggih, niku kudu diimbangi dengan pekerjaan yang sesungguhnya, yang nyata. Mergo dhuwura sekolah ini, urung bisa nggonjamin apa bentuk pekerjaane. Oh, bener ki mas. Jadi kudu duwe keterampilan ki penting. Betul, nek ora duwe keterampilan sekolah dhuwur ya tetep nganggur pak. Tonggo kula ki insinyur nambal ban nggih enten kok. Mergo tidak punya keterampilan, ngoten. Dadi ilmu kudu dingilmoni. Leres. Tulisan kira ilining penemu, ngilmu ki ngileke penemu, artine wong kudu duwe kompetensi, wekasan duwe pekerjaan. Nah, manut profesine. Ngoten, Pak. Ya, tintingane pelok nenem. No nano nano. Nangis sajroning atiku. Ayo ya. Kan, nalika sliramu bayarannya sih digawa kono Bali yo sih. Wis lunas sih. Oh lah kemrungsung kowe kok. Bocah iki kemrungsung nek ora kok toto kemrungsung dadi sok mesti sok ora ngono. Wong lagi jumeneng adek kok terus kon langsung arep mulih iki. Nyat wayangane wengi. Aku padanya. Apa? Padanya apa? Piye ta? Mboten niku lho bapake aku padamu kan. Nggih, Rama. Oh iya iya. Sugeng dalu Rama suning kang ganteng dhewe bagus dhewe mboten wonten tunggal. Rama sun tercinta tersayang. Mwah. Bapak iki lho, ngene iki lho sing angel ngene iki. Salim riyen Rama, Rama salim riyen Rama, Rama Rama jenengan mboten kangen kalih kula Rama Rama. Ngene lho sing marek ndang ngegekke omah neh ngene iki lho. Rama sun, Rama sun. Ngene. Gunungan kok aja kok lingkui beh cendak karu-karan bocah kan entek gunungan sitok kan yes. Ini mboten apa-apa ora jawane ngene mas bocah cilik iki rak gampang protes nggih ditokne wengi ini jane dhek protes mboten dadi dhek ndi pandak wae karo aku nek aku ndak sayang karo dhek ngono bocah semene iki disentingi wong sak aku ini lho mas wong aku biyen SMP leres lho kula niku malah demen sing weh tuwek-tuwek lho. Lho lah kok lho. Nggih saestu malah sak ndure Rama ngono kuwi aku malah demen banget. Kudune lah sing sak pantaran ora seneng dhek. Kok malah seneng karo sing apa meneh sing duwite akeh ngono kae seneng aku. Garek ngenteni dina. Wah, ora mesti dik. Bocah iki teng kelompok lho omongi Mas Medeni. Ora mesti nek mau ngono ki kuwi jenenge nglangkahi Gusti anune kodrate Gusti Allah. Tanggoku ki lulus SMA jenenge Agus.
Ngapa? Duwe cita-cita Rabi Rondo umur 85. Lah, mergo rondone niku duwe sawah, duwe tanah jembar, mobile kathah. Gus, kowe iki cah Joko lulus SMA, kok Rabi Rondo ngapa umur 85? Alah mas, engko lak gek sedelok meneh mati, lak ngoten to. Entuk montore, entuk sawahe, kocap apa malam pertama, Pak. Sing mati ora rondone aguse, Pak. Soalnya untuk susu kedaluwarsa, Pak. Ora nek bocah iki pancen ngene, Mas. Susu kedaluwarsa iki susune sapa? Susune Mbok Rondo. Takok lho cah iki. Cah cilik kok takok entuk. Ora. Pripun? Nek niki pripun? Ora nek iki rak ngene iki bocah cerdik banget. Nggih. Cerdik pripun? Mergo ngene ya. Nek terah Kediri iki mesti eneng tukulan sinden sing kondang. Sae. Mesti kuwi. Nggih. Eneng wahyune, Mas. Leres. Wong ya ta. Nggih. Dadi iki niken iki termasuk nggawa wahyu sinden titisane iki. Kumbak kumpul sok iki ora cetha ngono. Nyapa kok kene aku iki? Napa niku, Mbak? Engko lek ngekek nak caping gunung mo. Oh. Pinten ta Pak seniku? Nganu 20.000. Caping gunung 20.000 dalang kok ngopeni dhuwit 20.000 lho. Lho kok sampean saiki? Tak lupa. Kok sampean saiki? Iki tak delok. Iki sampean wis tau nyekel dhuwit 20 perong? Wis. Lah ya wis ya wis ben digoromo. Kalah ro cah cilik tenan. Ngene tak critani wong iki aja nganti dipuriki dhuwit. Nggih. Dipuriki dhuwit iki, kowe nek gemene dhuwit 20, kowe kudune gemene dhuwit atusan. Lho. Aku ngene iki mung kedelian tok lho ora kok anu. Delian terus lali. Caping gunung tok. Caping gunung. Pundutane caping gunung. Okay. Oh, siap. Dijenglengne ra apa-apa. Iki acarane napa, Mo? Loh, acarane iki tasyakuran padha mara yang ke-11 tahun. Wah, ngoten. Keluarga besar Pak Rianto. Oh, keluarga besar Bapak Rianto. Nggih, mugi-mugi dipun paringi Bapak Rianto dipun paringi sehat selamat wilujeng panjang yuswanipun. Lan ugi sedaya dipun paringi rahmat saking Gusti Allah. Rahmat dipun ya, rahmat niku tegese kasih sayang saking Gusti Allah. Oh, iya. Mugi-mugi sedaya dipun paringi taufik saking Gusti Allah, taufik inayah lan hidayah. Oh. Taufik bojone Karni. Ngawur ae. Taufik bakul pentol lho. Taufik itu ridho saking Gusti Allah, Pak. Ridho kuwi maro tuane Sun Gondrong. Duwe. Lho, maro tuaku jenenge Salim kok. Lho, kuwi maro tua sing sitoke, kan maro tuane akeh kok. Cah cilik. Romo iki maro tuane akeh. Iya lho, cah. Aja sok buka dalan to, Mas. Iya, gladik ora cah. Cah cilik kok lancang. Ken, rene kene, kene. Nah, nyaket Pak E. Pripun, Mo? Kuwi lek mumut pes. Kuwi Kadir yo Iram to jenenge. Saya nembang gedang kluthuk ning kene sik. Hah? Gedang kluthuk. Ya coba. Ah, gedang kluthuk. Ning kene monggo kene. Tapi karo pola ya, dadi kaya ekspresi kaya lek marah ya. Kapan jenengan lek marah? Ya anggar budha pentas kan tak omongi ngene. Ngene nduk carane aku ngono. Nembangi ngene ngono. Oke. Sabira Mas, nadane XXL, Mas. Kegeden kowe iki kok XXL. Kowe nganggo M wae ngampret kok XXL. Kegeden nadamu. Ngampret ya apa sempak kok ngampret. Wah, bocah iki. Saya kendel bocah iki. Ngampret. Kurang dhuwur Mas, kurang dhuwur Mas. Ancik-ancik ondo. Maka din. Pak De duk kuwi lho Pak De lagune. Sampeyan rungokne sing jajal. Engko lek pau enak ta engko sampeyan jajal ya Pak De ya. Iya. Efek gedang kluthuk sirah mumet mantuk-mantuk tak kiron dangdutan sebel pitik padha kluro kiwasa kuncuket goyanganku kloket. Hop Mas, kurang cepet. Efek gedang kluthuk sirah mumet mantuk-mantuk tak kiron dangdutan sebel pitik padha kluro kiwasa kuncuket goyanganku kloket. Ora wani ngeleh aku sanggu ayam benyen. Efek gedang kluthuk sirahmu met mando-mando tak kira dangdutan jebol pitik padha kluro tiwasa kunjung ket goyanganku kloket. Ora wani ngelek aku sanggu ayam benyek. Wis Mas, kesenengan romone. Lah kok kesenengan piye lah aku. Lah aku ki romomu kok nyenengke romo ki wajib. Aku ki penggarap. Lek garapane dadi ra ya seneng to. Pisan Gas. Lho, ta mriko lho Mo sae. Ya ora masalah. Nek kene kok ora dadi no kadowan, nek garap ya sing cedhak ben dadi kok ya.
ngene. Lho garap ki gak perlu cedek, adoh ki wis dadi. Contone VC iku garap ku wis dadi. Garap apa to Mas? Garap lagu iki lho, Dik. Lah iya kan adoh iso to, Lek. Wong bocah ki suwe-suwe tak idoni tenan. Lagu iki digarap karo Pak. Hah? Sama idoni mapan sama tak ke polsek nih. Apa? Hah? Kok kapan? Tak lapor nih. Kepolsek. Padahal sama no, raine sama no, pau ki ngapa to. Raimu kok pusti raine. Makasih ya, makasih. Lho aku ki takon, lha nyak sama ora ngerti cakil iki mending ngono lho. Maca buta kae apa maca cakil? Maksudnya ini kan ngene lho, Mas. Piye, Pak? Cacile takon ngene maklumi ya, Pak. Cacile to. Raimu kok putih men ngono. Lah ngono, antara perpaduan rai dengan awak kan ndak sama beda gitu lho. Ngene iki nek karo wong tau ora raine Pak Suryan. Pak Suryan iki kalusen. Pak Suryan kalusen lek karo Rama iki Pak Suryan ku pantes. Oh, nek kanggo aku rai. Rai. Oh, raut muka. Oh, raut muka. Sing bener raiku ngono ta. Iya, yes, ben nuruti cah cilik engko nek udo sak dalan-dalan malah bahaya. Lah nyapa udo? Lah cah cilik nek nesu lah ya biasane terus njaluk ngono kae ra kae. Wis gedhe. Lah sampe nyawang aku masuk jek cilik panggan. Sing cilik apane yo an. Mosok wis gedhe? Wis sih. Mula dalange pengen wis gedhe. Ayo Pak De, ayo Pak De. Ngopo? Ya. Lah mbo. Lho, lah kuwi kira ngopo? Dari gedang kluthuk. Lho gedang kluthuk apa capek gunung iki? Lah mbo, napa niki? Kluthuk sik gedang kluthuk dibanterke. Gedang kluthuk sik. Lah yo maksude iki gedange kluthuk iki nang gunung ngono lho. Efek gedang kluto sirah mumet mando mando lagi rondang dutan sepul pite podo klurung diwas aku joget toyanganku kloket kloket ora wani ngeleng aku sangu ayam penyet dok gedang kluto dok gedang kluto dok gedang kluto gedang kluto gedang kluto dok gedang kluto dok gedang kluto dok gedang kluto gedang kluto gedang kluto waduh-waduh tangi duru malam bo anak kantong lawan nanging aku nekat timbo moto pedes kabeh golek tombok godong suro tanpa bosa basira kenal kata pekewo aku lali tenang nyatane ora kelingan mau bengi ngopo aku juga tidak paham kayane roh tumpuk ning kok aku gampang lali awak teles kabeh apa aku seger kali efek gedang untuk sirah kumet mado-mado sepul pite podo puro iwas aku joget goyanganku kloket kloket ora wani ngele aku sangu ayam benye yo tok gedang kluto tok gedang kluto tok gedang kluto gedang kluto gedang kluto tok gedang kluto tok gedang kluto tok gedang kluto gedang kluto gedang kluto tok gedang kluto tok gedang kluto tok gedang kluto gedang kluto gedang kluto bar. Lah alah, andek nopo lahmu kaya ngono? Neng pasar kono dinyang 10.000 ra keke tekan kene ya bongko. Ken. Wes mah. Wong polah panggung kok dintekke dhewe ngantek mubeng-mubeng. Ning sesuai jenenge efek gedang kluthuk nggih kudu ngeten iki apa? Oh iya, efek gedang kluthuk ya, Bang? Hah? Gedang kluthuk ya, apa? Gedang kluthuk iki manuk. Kok iso adomen to Pak sampean iki? Lah opo? Mosok enek manuk jenenge gedang kluthuk? Oh, manuk iki gedang kluthuk. Manuk iki umume iki labet. Terus manuk. Manuk sing gedhe. Utut manggung ngono kuwi. Ngertimu mung kuwi kok. Wong manuk sing ambles bumi wae enek kok. Sopo sopo? Manuke wong duduk sumur kuwi. Manuke wong duduk sumur piye wi? Lah iya ambles bumi to kuwi. Ya mah manuk golek sing ambles bumi apane? Hah? Apane sing ambles bumi? Kan kan. Ketere tak wae tindak aja. Ono ono ono. Karo ahline manuk lho tekono. Ono. Manuke wong ambles wong anu golek wedi ya mate manuke nyemplung ning banyu. Po ngono to. Jarene manuke nyemplung banyu. Apa ora gabr-gabr ngono kuwi mah? Mbah iki acara apa to, Ron? Ron iki. Lah sampean ora nyawang ya? Wayangan ngono lho.
Lho lah iya kok iso Pak mbok nek mbak manuk niku mengke teng mburi to Pak. Kok terus diwaglakake neng kene Pak iki kok senengane cacing. Ayo ayo caping gunung saben bengi nyawang kotang. Konang. Konang dudu kotang. Wah, cah kingku. Ya iya. Lah biasanya bapakku ngono kok. Calon dadi cah ki. Oh, bapakmu ngono to. Pendamping nyawang kotang. Nyawang kotang. Kotange di PP. Kotange sapa, Ken? Napa? Kotange. Kotange tanggi kula. Oh. Saben bengi. Nggih, dijenglengne Mas Meri siap nggih? Iya. Dehemu iki lho. Nah. Anda mengi ya? Minum bio moringa. Temene aja endos to kok. Saben bengi. Tak jenglengi. Pak De, Pak De, Pak De kok enak ngono kok. Niki kan kuwi bene. Apa Mas? Mboten iki lejer. Apa kuwi apa sik kan menengo? Apa? Bodolan, Pak. Bodolan. Arep dhe apa kuwi? Hah? Arep tak anggo gawe idep, Pak iki. Idep apa? Idep moto nang tak setlika tak ribonding sing nyeleng kuwi nyong kuwi iki tak. Adegene pabrik. Pabrik engko diplastiki gawe merek idep cap jempol. Mosok jempolku mah brodol. Wong wedok polanmu kaya pinjal. Sing jenggleng aku apa kowe? Saman sing nyanyi aku sing jenggleng ngono ya. Oke. Dang. Kok nantang Niken Salidri ngono ya? Iya ya, peh kowe sing dewi wilayah ya. Bocah ini lagi wetone ngene iki, Pak. Saben bengi aja dhuwur-dhuwur kathokmu training SMP Muhammadiyah Kediri ketok. Rangkepan kathok training SMP Muhammadiyah Kediri. Ya sepurane lho ya. Aku ora nggae training iki. Oh, malah. Seneng. Ayo ya Pak De, ayo Pak De. Nyawang. Kaya ngene kok mboke gelem entili. Arek-arek. Kene nduk ngene. Nggo wengen-wengen kene. Yah, kala-kala masuk dik. Aja nganti mrucut saka gendungan lumpur saka gudangan ya, Ken. Kowe iki kondang dadi anakku ya, Nduk. Lanjut, Pak Dik. Bapakmu pasrah karo aku, Nduk. Lanjut. Kaki aku. Kowe wani apa ora kerja kok wedi karo Niken ta kowe? Lah kok ora wedi apa ta, wong wedok maine kasar. Sikile teko dhuwur-dhuwur ya ngene. Cek nomo. Iki lagi ngene, engko teko nggonane lak wis ngene-ngene. Maine kasar. Main jadi ini mainmu kasar kan? Iyan memat. Aku neng di. Ya sing jenggleng awakmu noreng saiki. Oh iya kentenan, iya kentenan, iya kentenan. Sing apik ya Pak De, yang kalau apik kok sampean tak wei. Piye toki? Nendang, kowe bawa. Tak jenggleng. Iyan memat. Jenggleng manut aku lagi. Iya, iya.
sewengi omong janur ae. Nganti wis dadi blarak kok isik janur ae. Aku jek mikire Pak De, bar janur apa? Janur kuning. Aja lali ya. Iya ya Pak De. Sewengi utuh kok janur kuning. Jajal ditungi nih, ditungi nih, ditungi mas. Ditungi, siji, loro, telu, yuk. Singapi mendatih gleng, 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 gleng. Ya, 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 ya. Aku rong tahu contohnya siapa. Jeng, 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 ngono. Mendatak ngono. Ngono. Oh, ngano sampean kayak trampolin ngono ya. Trampolin ki sing nang ngesor. Iki sing main trampolin. Oh ngono. Ngono ya entuk kok. Anjir Kak De. Dehe meneh. Kok kayak asma kowe iki. Enggak. Lek neng lek neng jedoran ini sing nembang tuh. Kembang baik betul. Niku umur pinten? Umurnya 75. Sing ngomong umur 85 nggak niku lah enten. Iya, mikir neng kelek. Kembang wae walah walulim kukur-kukur apa mimo Pak? Bocah cilik kok apa-apa mesti ditakok. Ya bocah cilik iki mesti agresif teliti deh. Pupu, pupu dan sekitarnya. Cedeke kabilater. Kembang wae weton. Yuk. Gunung kalau remen kali pengrawite Pak E pengrawite ya mesti kompak kalau nek mumbul mesti pas orang enak kok pengrawit ngantuk ngoten ke orang oh ya iya apa kan pengrawit kidung manggala kile kidung manggala elok tenang lek nganti elek ki orang enak kok pengrawete kene iki lek nganti elek ya ora tak bayar. Lah kowe iki sebagai apa? Sinden ngono lho. Padha buruhe kok. Lho, tekone Mas Meris kabeh pengrawet iki sing bayar sapa? Lah sing bayar sapa? Ya dalangen no. Lah kok aku ora tak bayar. Lah iki Pak sing tak senengi. Makile aku deh. Mula mendukung perpentase Pak Sun Gondrong kanca-kanca pengrawet. Dan hal-hal seperti ini pengrawet yang perlu ditingkatkan kesejahteraannya Pak ngeten iki. Wes tak tambahi saya kan. Benak lo mumbul mesti dijenggleng. Kok ora? Menggrawet tak. Pacito. Kakek, kakek, kakek. Oh, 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 mati gue, oh, mah, wes, ini tak cocok. Wes, oh, oh, jawab aku baik. Sampean kok lek ambeyen piye? Dentak tung. Wis tuweke aja kakek. Dentak tung. Lek panggah mendune ra manut kono. Manut sing bayar kok. Lah jare sampean kemana nek kene gak dibayar apa-apa? Ora, golek seduluran nek duit wis akeh ngomah. Ha iya to mong. Penting duit. Tuwek neh Pak, wong e tuwek Pak. Adak. Wong e tuwek wis. Wis lelaku ngono kae ya Pak, wis. Sakaratul ngono ya Pak. Ngaco to. Kuwe pokoke ya dagelan mlebu kene ngelokne aku niki nesu ngono lho. Tak dukung. Oh. Mboten, mboten mau. Panas. Tak lu dah, tak lu dah, tak lu dah diketatak. Besok aku lihat salang liyo aku. Oh,
Asura. Heeh. Bablas neng Ngawi. Mm-hmm. Keluarga padha mara sugih rejeki. Amin. Parian, parian. Apa ya? Tuku benang. Wis wengi tokone tutup. Dondom benang. Wis tuwek matane ra ketok. Tuku cawet. Gunen yo aku mah. Pah, sembarang-barang salah to, Bi? Kowe urip wis salah kok. Oh ngono ya, ya wis. Tuku benang ning sanding sumur. Warga menang mugi-mugi panjang umur. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Sae napa sae? Sae. Yatim piatu. Lah Pak Buke wis ora enak prayo yatim piatu. Ya enek sing ijik. Ya aku pancen yatim piatu san. Nah, ngono. Ning ngopeni yatim piatu. Amin. Iya. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Niki biasa napa? Cengkok nih no. Jaranan apa mboten? Mboten. Ya no. Akhirnya suwek tenan. Nah iki ora giruan ning suwek tenan. Garene, garene ngene, tak ambake. Go. Iki mah ya. Sing suwek dudu jarike Pak De. Lha opone? Jeroane. Oh, rangkepane, rangkepane. Saya medeni bocah iki, saya medeni dadi tenan bocah iki arep dadi tenan iki. Tenan, tenan. Rong tahun ngono wis genah tenan iki dadi tenan. Dadi tenan iki. Ya Allah, ya Allah. Dadi apa? Luput kok kegendongan merucut saka kekudangan. Dadi apa? Dadi masalah. Kok dadi masalah iki dadi piye? Masalah sing apik ngono lho maksude iki. Lho mau dongane yo elek. Ora masalah iki sebutan masalah. Nah, masalah apik tenan kowe. Iya Pak De, semono uga kowe ndongane sampean. Muga-muga sampean panjang yuswane Pak De. Amin, amin. Sehat selalu. Amin. Sampeyan lek wis ning akhirat aja lali aku ya Pak De ya. Iya kan? Teaternya ya, Madiun Ngawi. Ngono. Yen aku kangen gak lawe kan. Nggih, nggih, nggih. Manut. Nganggo D
D. Sing nadane dhuwur. Iya, nggih, anu. Ya, D. Yen aku kangen. Mono? Ken ya, Pak D, ken. Ken aku kangen. Kangen karo sliramu. Nyo. Lumpokno ngono ndarene aku kok makelar ae kok. Ki malah do rebutan. Dit garene dilumpokke nang kene gen golek tunggale. Kok nek wis komplit tukokne kecap nggo raup bareng. Tak sawang-sawang. Fotomu nang dompetku. Suarane sampean nih Pak Wadhe. Suara begenggek no kok. Kan aku kangen. Sing lembut to. Nonton. Kan aku kangen. Aku kangen sliramu. Ya. Nek kira-kira ora percaya diayahi dhewe, Mas. Ya percaya ngono. Aja gampang nesu to. Sabar, Pak De, sabar. Innallaha masabirin. Lah nek mung sak sabarmu sabar aku, nah aku kedunungan usus dawa kok. Sangke dawane nek sing turah lho ususe. Wo ngono ta. Lah lek kedawen nyapa gak sampean kethok ae. Jare ususe kedawen. Ken. Dalem. Mah, wong kene wae bingung dawake kok ngethok. Ah, donya. Lah ususe ramene dawa napa mboten? Ya takonono to. Ususe sampean dawa. Cendak. Kok nek dawa nggo mlaku ndak kepidak-pidak. Oh iya, lucu ya, enek buntute. Kan aku kangen karo sliramu. Kok mesti tanggamu? Kawan aku suwi tapi ramuni lho. Ngomongnya nek ra seneng Mas, ngomong ae nek gak seneng ngomong ae lho Mas rapopo. Aku seneng karo tembang. Nek anu po mbok nyanyekke dhewe apa nek anu po kowe sing nyanyi aku sing dalang po piye Mas? Lho iso sampean. Hah? Iso. Lho aku ki dalang ki iso, Dik. Jurusan nglakokke wae lakon dalang ki iso. Aku sing ora iso ki nglakokke lakonku dhewe iki lho sing. Yo. Set apa kowe? Apa kowe ra krasa? Ya pati nesa pendino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa dapaten sepentino ra bakal ilang senengmu ning fotoku. Rezeki dhewe-dhewe. Ki rezekine dagelan. Nek dalang ki ngantek subuh ya ngedep debok. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ampunilah dosa-dosaku ya Allah. Ken. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ngopo? Ya Allah. Ngopo? Jarine sampean mari kena tipes, engko lek aku ketularan piye? Ora sing ngomong tipes apa lho? Lha wis awake sampean kurus nok. Kurus dengkulmu nek gareng nyet ngene iki kok bacok sisan cange. Kok ngono to? Kowe ndek aku krungu ora matus ngono wae. Apane? Wah. Iki arep. Lha tak ndelok sing matus mawon. Kok iki lagi senep-senepe. Ayo, Dik.
Kosek aku arep ngadeki pekewo. Kontreng. Kosek to. Ayo Dek, bobok Dek, bapak kerja. Ayo bobok. Bapak kerja kok melu-melu. Anak-anak sing telepon, anak sing telepon. Anu kuwi anakku lho. Mas Saipul Tangi. Allah. Saipul. Anakku jenenge Saipul, anakmu jenenge Jek Yayu kae. Lho, Saipul nyedaki Yayu arep ngajak persahabatan. Ya diaterke, selanjutnya kali. Paham ngono. Lah piye to kok aku sampe nubrak wedi lho. Lah ya joget ki nek wis. Omong jangan omong. Wong, hah? Omong. Eh, bayar bayar. Bayar apa? Mbok kira gratisan. Iki tak deke warang gonone coba Nanda karo. Kula sampun, Ma. Aduh, aja. Aja. Aja dipadu. Nanda Ika karo Vili. Nanda Agul. Ika Willy, Willy, golon ku tolong aku saiki banyune milih mari ke Pratondo nene bebaya banjir panduran kandungan sekolah. Gareng-gareng sing kaya gareng Pak Surono kuwi ya. Nala gareng. Nun. Cara mbiyen pitruke Surono to ngono. Ya niki Kang Gareng, Kang Gareng. Apa mah? Piye kabare Kang Gareng? Saepe. Coba saiki tembangno versi Banyuwangen iki mung titik wae tapi dadi karmane wong akeh. Ya no. Gumantung rasa ngono. Gumantung rasa. Langsung penyanyine sekawan. Sapa nang ngene lek kon milih-milih sing ndi? Segenar ra milih, segenar ra milih kowe aku. Lho, hah? Iki kelas 2 SMP ki padha kelas 2 SMP. Kowe wah. Mbak Nanda kae kelas 1 SMP. Wis ora. Aku tetep pilih sing kae, aku tetep pilihanku sing kuwi. Sing swidak 5 ki ragate setitik cepake kinang ro remason lancar wis ngono ae. Nyapa lho pusing-pusing ngopo? Lho, sampean gak ngerti ya, Bun. Bu Ani iki lek gak skin care-an iki ra iso turu ae. Gampang kok golek kendut ngono ae. Kuwi alami malan kok. Alami kuwi ya. Gumantung. Ya. Gumantung penekno blimbe. Lah, urung. Ya, Gan. Kuwi tetep apik kuwi. Dikimu beng. Ya. Gumantung rasa was iki sampai kapan sumpah sun anteni humpamose judo saiki muka piain tadi judo pati. Bahasa mati. Bahasa kon mateni Mas. Bahasa iki bahasa mati ngono lho. Ngono. Ya apa lu karepe iki. Ayo, kok kula Randa. Gumantung rasa welas iki sampai kapan?
sona enteni. Aha aha umpama sing jodho saiki muga pian dadi jodho pati. Aha aha. Ngono ta, Mas? Ya, pundutane wis. Sik urung sompak ngono kok. Tak jelang, tak jelang. Bareng ya, bareng ayo. Ya, ya. Iya, Madin. Kebanteran nek kuwi krungu tanggane. Alon-alone aja kaya masun gondrong bar karo bojone ning pinggir lawang. Enak tenang. Ya sing wong wedok sing ngaklakul kari Mas. Ngono ya, baleni sik Mas, baleni sik Mas. Piye, Madin? Ngono. Dajal ma. Yo. Tok tong tong tok. Kumyantong rasa was iki sampe kapan. Pilih ngetut gue ini kan. Sumpah sun enteni. Ah. Ah. Kok malah ngak ini. Dah, gue nyawa iso ak. Loh, lo jari kan ngoten. Ojo, mana tak ada, ojo mana tak ada. Nanda lihat di seneni, salah kulo nggih pundi Pak ngono. Kuwalem ta yo. Kuwi salah ngono. Lah kula wau jane manut ngono. Piye lek muni wanda? Ak ngono ta. Lho, pun boten purun. Kene ya terus. Kumyantong rasa welas iki sampe kapan? Sumpah son enteni. Aha upama sing jodho saiki muga pian dadi jodho pati. Mas aku kaya lodruk susu. Ya diaturke 1-2 ya. Ya. Ki pundutan. Jadi awake dhewe iki leladi wayang itu tontonan yang masih perawan dilebone dandut kena, langgam kena di Banyuwangen kena wis komplit. Ya, diaturke monggo. Ya Mas, hati.